Anak gambar apa maning ki? Janmu medase. Ya sudahlah, langsung baik dikerjakan ki. Ki anak gambar mur baut cocoknya ya karo si berani utawa magnet. Lah nek ki toga cocoknya karo mbok kayu nek, ki pas banget ki mbok kayu nek. Lah ki anak intan permata ya ki karo cincin ya.